Kowe surati? Kaget sampean. Ya mesti wae kaget. Kowe teko ra kandha. Nggawa apa kowe? Kakang Tebong. Piye surati? Jane apa to sing dipikir ki? Kok guyu lho. Ora ngono, lah kok kowe ki dadak takon. Jane tok-tok ora ngerti napa piye jane. Lho ora. Kok gak ana sing dipikir liyane. Sing tak pikir ki ora ana liya, ya mung kowe. Tenan. Kuwi tenan. Lah Kakang Tebung. Ya mikir kuwi entuk ning aja kaya ngono kuwi. Iya ta? Nonton enggon iki mau lho Kakang. Nek nganti sampean ki saben dina mikir, ya ta? Terus mung delek-delek ijen mbok sing apik. Bloko wae dikandake wae. Iya apa ora? Ya kabehmu bener. Ya mergo rasa pengangen-angenku. Sok kapan to aku ki ndang rabi karo kowe? Kuwi lho, perkara kuwi surate. Kakang Tebung. Perkara besok mbok menawa bapakku iki yo nglilani utawa ngrestui ya Kakang ya. Awake dhewe urip bebrayan. Kakang Joko Tuwuh. Sing tak jaluk ya kaya ngono surate. Wong aku ki ya wis seneng tenan karo kowe. Engko wis-wis jeneng wong tuwa ki lak ya luluh hatine to Kakang. Iki mu sing masak kowe dhewe apa? Lha iya njur sapa? Heh. Mosok simbong, simbok ki ya wis tuwa kok ya. Lho ngene iki lho. Piye? Perkara kaya ngene iki lho sing mari ngangeni. Durung dadi bojo wae kowe wis gemati karo aku. Ndah kaya ngopo? Sok nek wis kelakon dadi bojoku. Wah, ndah senenge atiku surati. Ya kene to Kakang, jeneng bebojoan ki mesti seneng atine ya to. Lho nek ra seneng lah ngopo dadak bebojoan? Ning kowe seneng tenan to karo aku? Ora seneng piye? Ora seneng tak lakoni nganti kaya ngene lho Kakang Tuwung. Tak pangane ya. Lho iya. Iki kanggo sampeyan kok. Kanggo aku? Heeh. Kowe semaem mau? Perkara maem kuwi lak ya mengko nek sampean ki wis to ganti aku. Dadi aku sing mangan sik, kowe lagi ganti kowe. Iya. Ya wong wedok sing ngerti karo wong lanang ya ngono kuwi lho. Lho la piye to? Jan. Sik. Ngombe sik. Yo ngene iki jane yo karo direngeng-rengeng kae ngono apa piye. Dadi atiku ki yo rada seneng neh ngono. Sajake kaya tenanan. Lho lha kok piye wong mangan ki ditunggoni calon bojo terus diurak-urak kae ngono kae. Wah. Wis engko mangan ku entek akeh ki engko tenan. Pancen ya abote wong seneng ki ya kaya ngene kok. Lho lah kepiye? Saben dina mengalamun. Ngalamun ya mau ngalamun ke kowe lho. Ora ana liyane. Aja ana liyane lho ya. Ora ana, aku ki nek siji ya wis siji kok. Ora ana liyane.
hati kurang bisa lali. Aku kan ketaman woyong marang sirodo wang mane. Nang pioreng tawang kalintang ra saneng ati satu mustikaneng wang wong sirokan merati surati senenge ngatiku ra kaya dina iki. Tenan po. Kesela kaya ngapa nek ketemu kowe iki kesele dadi mari. Yen pancen tenan Kakang Tuwung, ya kaya ngene iki lho besoke. Kok menawa bisa seneng atimu? Kandhani kok. Wis penakno nggone sampeyan iki wis tak. Aku dipijeti ya. Njaluk apa wae tak turuti Kakang Tuwung. Pijeti no. Surati! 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 Leh! Leh! Surati mana ini pak? Surati sopo kok njir? Surati calon bojoku! Barangan surati ini getas kono so lele. Iki mau ki aku lagi karo surati. Surati ki tekan kene jagongan karaku pak. Terus kok dumadaan aku mbok gugah iki mau kepiye? Mbok ne? Awak dhewe tau nglakoni kaya ngono. Nalika aku durung ketemu karo kowe kae mesti bendino mung lam-lam ketok karo kowe. Ilak ngimpi to ceritane. Menawa tuwong niku senenge karo surati niku tenang. Lah iya. Manjing terus. Lah niku le, Mbok. Tenang. Nggih, Mbok. Sak umpamane dadi nganten karo surati, kowe ora gedhon-gedhuwung, ora gendong. Nggih, mboten. Wong wedok liya liyane surati. Ora ana sing tresnane mung kejaba surati, Mbok. Pripun Pakne sampean kali kula kudu wadang. Ngencengke rembug. Mbok menawa ki mau kabeh ki mergo rasa selak kepengin ndang rabi karo surati. Pripun to Pakne? Niki kaya nemu sampeyan. Iya. Aku ya kelingan. Mula perkara kuwi ya tak gagas sing tenan, terus saiki dadine temeka marang anakku si Tuwung. Nggih, Pakne. Tuwung. Pripun, Pak? Bapak ngerti. Sing jenenge wong tresna ki ya kaya ngono kuwi. Ning ngendi-endi anane mung tresna karo tresna. Sendok wae mbok sawang kudune sine segone rumangsamu surati. Surati, nggih. Nggih to, Pak. Surati ki kaya mlaku ning idepku kene iki terus, Mas. Piye? Tuk pinuju turu gulingmu kae Surati.
percaya aku. Mula nek delek-delek kan mbuli ngisor jambu niku betah banget nggih mikir Surati. Mula Pak, aja kesuwen aku selak ndang pengen rabi karo Surati. Sik nek sabar. Sabar to somben nek iso. Ning jajal gateke sing tenan. Sing jenenge wong bebojoan ki ora gampang lho. Pebojoan kuwi mau ati loro wis kudu dadi sawiji. Manunggaling ngrasamu kudu uga dadi sawiji. Yen ana apa-apane lanang karo wadon kudu dadi sawiji. Bungah susah ya dianggep wong loro. Aja nganti mripatmu nyawang marang apa wae mung kajaba katresnanmu si Surati. Nggih, Pak. Kabeh pun kula nam-nam, pun kula pikir sing tenan. Tumung, pripun? Yen pancen kowe kaya ngono, bapak karo simbok sing jeneng anak polah ki bapa keprada. Tur bapak senate rembugan karo Kakang Pakwaja. Tenan niku, Pak. Pacanganmu karo si Surati iki jane wis dirembug. Mung kapan pasing dina aku kudu meko nang papan dununge Kakang Pakwaja. Ya, saiki penake pripun, Pak Ne? Prayogane sesuk kowe toto-toto. Nggowo ubo rampe ni yo no. Ditekokke. Nah. Nggih, gowo sak anane ya. Mboten kula tak toto-toto nggih, Pak nggih. Toto. Mbok ne. Gedang sing nang nggon pogo kae gawane sisan. Kae ketok wis mateng lho. Iya digawa sisan.